Baik, untuk sinopsis dari Kapane Wonlenda akan saya bacakan dengan judul Dharma Yuda Hanyokro Kusumo dari Kapane Wonlenda. Kehadiran Sultan Agung sebagai penguasa tertinggi membawa kerajaan Mataram Islam mencapai masa kejayaan pada 1627. Bahkan wilayah kekuasaan meliputi Jawa Tengah, Jawa Timur, serta sebagian Jawa Barat. Namun, di puncak kejayaannya Sultan Agung harus menelan perasaan kecewa atas kekalahan yang kedua kalinya dengan kongsi dagang VOC. Tidak hanya itu, di samping kekalahannya, banyak terjadi pemberontakan daerah-daerah dan ingin melepaskan diri dari genggaman kekuasaan Mataram. Betapa kalutnya Sultan Agung atas gejolak ekonomi, politik, serta sosial budaya kala itu, hingga memunculkan sisi kemanusiaan sang raja. Sultan Agung harus dihadapkan dengan pilihan kuto yudo, perang darah untuk wilayah kekuasaannya, atau dharma yuda, perang dengan cara kebaikan. Untuk membawa kerajaan Mataram pada peradaban yang lebih tinggi, apa yang akan dilakukan Sultan Agung untuk keseimbangan peradaban Mataram di masa depan? Mari kita saksikan bersama dengan pimpinan produksi Fuad Ashudi, sutradara Fandi Gilang Saputra, penulis naskah Ridwan Rustamaji, penata rias dan busana Tegar Surya Armanda, penata iringan Wawan Setiawan, penata artistik Mustafa, dan juga penata lampu Arif Amiruddin. Ya, Bapak Ibu yang kami hormati juga Dewan Yuri yang terhormat, inilah penampilan dari Kapane Wonlenda. Selamat menyaksikan. Thank you.
dari Raja Mataram bukan hanya kebebasan yang akan didapat, tapi juga hadiah yang sangat besar. Cepat katakan apa rencana Raja warga. Katakan saja warga, selalu pasti akan memberimu kekayaan. Pak Mataram dan Tumenggung Suragolagol yang memimpin penyerahan langsung Tuan Velom. Olenis, apa yang harus kita lakukan sekarang? Herau, sebaiknya kita cari tahu kelemahan mereka dahulu, Herau. Apalagi, Olenis? Lumbung padi mereka sudah kita bakar habis, tapi mereka masih berani menyerang kita. Kita tidak punya waktu, Cornelis. Kita harus cerah dulu, Herau. Tolong! Nih! Kita tidak bisa tenang, Cornelis. Mataram saat ini akan menyerang kita, dan kita tidak bisa tenang. General, kalau saya amati, Mataram tidak memiliki banyak persenjataan api, dan mereka juga tidak ahli menggunakan senjata api, General. Lalu, General, sudah dipastikan Mataram tidak akan menang. Kita unggul dalam persenjataan, pasukan kita banyak ahli tembak. Sekarang kita sudah tahu apa yang sedang direncanakan Raja Mataram. Kalian siapkan pasukan, perkuat benteng pertahanan kita, dan ketika Mataram datang, kita habisi Raja Mataram. Stop!
Soyo aku nak arep pulang. Mari mu piye, Tru? Mari ku sisih kidul. Wis pangani manuk kabeh. Aku ora ngerti apa pancen papan manuk. Apa aku sing salah mongso? Dan koyo ngene lagi mongso iki, Tru. Nanti yo. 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 Nanti warto iki semebar ana ing kono-kono ya. Iya, Tru. Ya wis awake dhewe ya ora iso kepi-kepi ya maneh. Awake dhewe iki mung wong tani. Bisane ming gula wentah pategalan kan sawah. Dan supaya hasilnya apik, ya kuwi wujud buktine awake dhewe karo Bumi Mataram. Tak ngono. Iya, Tru. Bener kandhamu. Aku karo bojoku ya bisa mangan mergo pani sing tak tandur iki, Tru. Nah, tak ngono to. Karo meneh kuwi. Nek nyambut gawe iki sing apa iki? Ora kakek sabar. Iya yo. Yo wis, Pak. Awake dhewe ngamengake gaweane dhewe. Iya, kon dak ora rampung-rampung tekan sore ya. Ya, Tru. Yo wis, nek ngono aku tak karo Yuna tak nentremke ati, nentremke awak ya. Iya, iya. Bali sik ya. Oh, iya. Aku tak sikek ya, Kak. Bali sakek. Ayo, Wak. Ngamengake. Ayo tak arep sik, Tru. Thank you.
wis cukup. Anggone Walanda batal adat patone Sumatera. Gending kang dadi patrape wong Jawa bakal sejuk. Saking dene wit samarta anan nenglang rempe sulit binuti Kustan kono lamun kinaya ngapa elok tan kono nanging kesang ngreja sing nugraha di gending yang wis bubrah bakal juga rake sembrah ini yang widi Kanjeng Ratu mulut triprakara kang dadi wewatone wong Jawa bakal sun langgengake nganti anak putu metara. Iya, aku sarujuk sini ananging kunging bronto mangus weng gending iku kadya pandutoning ahli gending kelawan sastra kang arep but keluhuran. Banjur, kepiye Kanjeng Ratu? Sinuwun. Sumangga nelemaken kulo. Selamatkan Yogi Kosowan, Paman Patih.
Lulinggih. Suwan kula manggih rahayu. Mboten langkung kula ngaturaken sungkem pangapunten kula. Nggih. Wonten tapi sebab kepingin kula mangkat. Oya iki kula wonten dawuh nggih Sultan. Padha slamet anggen kita sowan to, Pak. Oya iki kula. Awit pangestu dalem sipun tuan kula boten-boten alangan sak tinggal menapa tembak kula kunjuk Kanjeng Sultan nggih kula tapi sembah bebika wayahe mriki iki wis kumparan dika kekalih anda tresno rahayu lapak kula po pangeran Purboy paling dalem. Waktu selamat anggil di Koswat, Pangeran Purboyo lawan Sirok, menunggu Miro Kuno. Iji, awet saking pangestu dalem. Kang Siwo lenggah Nabian Toro, wonten ngarso, panjenengan, wonten-wonten. Wonten langkung, sungkem tangan peti lo, kunjung Siwun. Tetapi tangan peti lo, Pangeran Purboyo. Semantan beli pulau sibun. Suan pulau wonten ngasa dalam panggih rahayu tanpa rupitu. Boten langkung pulau ngaturakan sungkem pangapunten pulau sibun. Iya, menunggu wira kuna. Setopo pangapunten. Dikola semono menangin sun antuk malapu. Yang kompeni jalan ketamen mengutara. Kemungkumiro kuno, apa yang santuk para pura? Perko panjalani sun di kolos mono, berjagung dewe kaku tungadep, orang asan isu. Inovas syarat seranani kita. Untun dalam saya musim pun, pulau sampun nampi pelaporan saking salah sabi sini prajurit petara menjepor musim pun. Banjur, kepi surasari, kira kuno. Untun dalam saya musim pun. Murjangkung, boten kersa marang suan kiambak wonten ngaso dalem. Malah, teporo kula nampi pawartos bilih murjangkung kersa suan menawi kersa dalem antuaraken para bandar kebun. Yen mangkono, murjangkung wis wani marang isun. Wonten dalem sewu, nuwun. Kompeni Walanda menika saged dedagangan wonten ing bumi Mataram. Sedoyo awet saking palirah dalem. Sak menika sampun wewantun bangun bebeteng wonten ing Jayakarta. Langkung-langkung para malah sampun berguguk mutawaton dhateng pranatan dalem. Pramila miturut kula Hong Meni Walanda kedah enggal dipun tundung saking bumi Nuswantara. Kula sadhak menawi kadhawuhan rajang malih wonten ing madyaning peperangan. Nuwun. Punten dalem sewu. Miturut pemanggih menawi Mataram terjang wonten ing dasar menika kados gebasan terubuan gunung. Sigurani. Sing mbok anggap gunung kuwi Kompeni Walanda lho piye? Kompeni kuwi wong setitik. Rikala semana Mataram kalah kuwi amung mergo kurangin piranti buku. Saiki Mataram wis iso nyukupi. Banjur apa meneh sing kudu diwedeni? Mboten. Lepat sih yen pangapunten dalem sih. Rikala pat. Boten ateges damel aliting malah dendandan. Ananging miturut pemanggih kula, Kraton Mataram sak menika dereng tentrem maju. Sak sampunipun kawon ing Jayakarta nalika semantep damel kunjingin Praja Mataram. Boten namung perkawis pranatan ekonomi kalian politik kemawon. Anane perkawis sanes. Sak menika
kata kalatan ing Mataram ingkang gonjang ganjing pramila kraton Mataram minangka punjering praja kedah ngremaken kahanan ing sajroning Mataram. Iku bener paman Pak. Ananging napa Mataram namung mendel kemawon Pak Pati? Punten dalem sewu. Mila leres aturipun Pati. Kok. Ingkang jati sak menika nggih angremaken tlatah ing Mataram kanthi Dharma Yudha. Dharma Yudha? Nggih, kasinggihan kanjeng. Banjur lelampahan atas menopo kang kedah sun labuhi minangka Dharma Yudha ingsun lho. Iye, lepat nyuwun sih pangapunten Sultan. Miturut pemanggih kula perkawis Walandi ing Jayakarta menika ugi wigati pun sigek minangka kutha yudaning dengan kutha Mataram. Nanging ugi wigati Mataram angiyataken perkawis bebrayan yang ing pratisan kalawan budi makarti yang pranatan rada Mataram Sultan lan ugi Kangjeng Sultan kersa aparing kawigatos dumateng para ngalim ulama supados ambyantu lampah utamaning Dharma Yudha jengan itu Kanjeng Sultan. Punten dalem sewu. Kula sarujuk punapa ingkang dados aturipun Kyai Juminten. Kula sagah nglabuhi punapa ingkang dados titah dalem sinten. Tegese Mataram pedharu mangkel rong ulama wa. Inggih, mekaten Kanjeng Sultan. Kang waturaken sami kalian dipunaturaken ibrah. Yo. Jenenge sun bakal lampahi Dharma Yudha ning sun minangka lakon sisining sun ing Mataram. Wila kula wonten paring dalu dalem sing ai sedang zingen. Sangsing sangsing kaya suarane ki api-api otake. Suaramu ki pales brebeki kupingku lho. Iyu ngece ayah, apa iyu bisa menyanyi? Wolah, londo si jiki ngece aku toh. Yes. Saiki rungok no, jerengan kupingmu ya lo, jereng lo kupingnya. Oke, miai jereng awas kalau nggak bagus ya. Jereng miai kupingnya. Jereng. Mas-mas pengerawet. Dipun iringi tembang aja diplero nggih. Ingkang gayeng kajenge gumnya. Sumangga. Thank you.
bulan Jawa. Mula, wong wetanan kuwi kudu nguri-nguri lan memetri budayane sing adiluwung iki. Iya apa, heeh? Ayo suruh jereng. Ini nih udah jereng ini nih. Bola biang aneh. Macet ketok ini. Saya kira aku turun jereng kuping. Gini. Aku turun jereng kuping ya lo. Gini, ojo melayu. Gini, aku turun jereng kuping. Gini, ojo melayu. Kita tak tuturi. Kita Kanjeng Tumpeng Bu. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Niki si Paulo ngeyel Kanjeng. Yu ya yang ngejar-ngejar. Ay, wes. Kowe wong loro aja salah-salahan. Pangapunten Kanjeng. Nyuwun sewu. Wonten dawuh menapa nggih Kanjeng? Ngene mbok. Sinuwun Prabu angersake marang aneng bayat. Iki minangka laku sunjining Prabu dan Prabu kanggo kamulyaning negari. Mula saiki gawe gacepan ora rame sing dibutuhke. Injih, sendika dawuh Kanjeng. Iya mbok, gawe cepakno. Injih, nyuwun pamit Kanjeng. Iya mbok, sing kagiyan lan Kasun akan diingkau. Gentalwi yo tembak tau. Jerkawat sanding sastro. Mulok sastro kalis gosok. Toto trap silaning mus.
kasus silatur sing ilmu radyo wajibing noto prok lawan terah kumerahi petara sedekro wisoyo anol komisi king ratu wijiling sastro rahayunik bongsok.